Setunggaling tembang utawi Dandang Kula sido asik mugi andadosaken panyuwunan dhateng tiyang kamu agung tumraping pinanganten serimpit tansah atut runtut reruntungan seserengan kalajengaken langgamipun Setya Tuhu Mbak Yuyun sumangga. Aku kan setya satu wit pin nganti saiki bebasane patang kepapat abot semunan andika pangayomanku lahir batinku wis nyata mung sajai andika suwanaku tanda yakti kasih sekne nikahane Nganggo piko ledeng ora muni to. dereng Oh dereng ngel. Nggih. apa tapi datang lesu Mugi lestari ya wow tasih rada memanas. Wah, nggih pemanasan. Pemanasan, Cik. Nggih, sekedhik-sekedhik Nggih, nggih. Cik. Sing penting nyampleng nyemek nyampleng. Leres Bapak, nih Bapak sinten nggih? Jumari. Bapak Jumari saking pundi niki? Saking Bojong. Saking Bojong Mungkit. Oh nggih, mangke kula tak mriko nggih. Nggih, monggo. Kula dereken napa kula Oh nggih. Niki kula Pinarak, lajenaken ya, nggih. Dalem? Kula lajenaken nggih. Nggih semonggo sekedhake. Nggih. Mugi antuk berkahe widi ati kamu tansah libat panyuwunku satya kelak tansah pengantin kakali semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah dan mempunyai momen yang soleh dan solehan nggih Bapak nggih. Leres. Niki saking pundi nggih Bapak? Pengantinnya saking pundi? Saking Lawisan, Mbak Sundaryati saking Growong Muntilan. Oh, Bapak Adi saking Lawisan. Oke. Aku kan setia satu wit pin nganti saiki
wengel nggih. Saniki sampun wau tasih kaku lho Oh, Bapak. ngoten. Nggih. Menapa dereng sarapan? Dereng. Wah, Nggih. nggih mangke kula tak pendhetke nggih. Nggih, suapin nggih Bapak nggih. Siap pokoknya. Nggih, semoga. Tapi datang langsung. Mugi lestari ya Mugi antuk berkahing widi andi kamu tansah limpah banyu langgam setya tuhu sampun Bapak. matur nuwun sanget Mbak Yuyun ingkang sampun kepareng ngaturaken sunggaling Nggih. tembang Setya Tuhu. Mugi tansah ndadosaken pamuji donga pamuji dumateng pinanganten cambit tansah atut runtut reruntungan dadosa keluarga ingkang bagya mulya sakinah mawaddah warahmah. Bapak Ibu sagung para tamu nyuwun pangapunten apabila wekdalipun kagem foto ingkang sesi pertama kula sikik langkung rumiyin nggih. Kula lajengaken kanthi titilaksana candhaipun sing mangke. Mbak Yun semoga kula dherekaken lenggah malih wonten papan sekawit matur nuwun sanget. Apabila dumateng Bapak Ibu ingkang tasih rabi pasukatan semoga kula dherekaken kanthi enca sekeca saha mardu martikaning penggalih ngrabi pasukatan ingkang sampun samekta sinambi ing mangke badhe kalajengaken adicara candhaipun. Apabila ingkang dereng foto saged mangke saparipurnaning upacara ingkang candhaipun menika nggih. Dados wonten sesi kaping kalih nyuwun pangapunten Bapak Ibu nggih samangke saged kalajengaken foto ingkang kaping kalih utawi sesi kedua mangke. Nyuwun pangapunten sanget. Kepilih Mas Pian saugi para keluarga ingkang separeng foto menika minangka pungkasan sesi pertama nggih. Mangke sesi kaping kalih sakbadanipun wonten sabda pasrah saha panampining pinanganten kakung dalasan doa saking panjenenganipun Bapak kaum samangke. Samangke dumateng para rawuh semoga kula dherekaken lenggah wonten ing sepapan ingkang piniji sinambi ngrabi pasukatan ingkang sampun samekta kanthi eja dalas keca saha mardu mardikaning penggalih. Ibu bapak sagung para tamu, para pilenggah samudayanipun, keparenga tumuli adicara badhe kalajengaken kanthi titi laksana candhaipun nun inggih wedharing atur pambagya harja saking ingkang hamengku karsa ingkang badhe kasalira dening panjenenganipun Bapak Sugito. Awit saking menika dumateng panjenenganipun Bapak Sugito, sumangga kula dherekaken tumuju ing sasana sabda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin.
Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wa mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'du. Wonten ngarsanipun para sesepuh bini sepuh aji sepuh mewah kasepuhan ingkang sampun pono ing pawawas mewah lebda ing pitutur ingkang tuhu kinabekten. Wonten ngarsanipun para alim, para ulama, Bapak Kyai ingkang saestu boten saged kula piji setunggal mbaka setunggal asma karimipun. Linangkung dumateng Bapak Kyai Yamyuri ingkang saestu rinten kawalan dalu datan kendhat anggenipun mirit saha ngesti menggah werdining pustaka Wahyuning Ilahi minangka panuntun kiblate manembah ingkang satuhu luhuring budi ingkang kula mulyakaken saha ingkang kula dhereki. Para pangemban pangembating praja satriyaning negari nuninjih panjenenganipun Bapak Kadus, Bapak RT, Bapak RW dalah tokoh-tokoh masyarakat sanesipun ingkang rinten dalu tansah mbudidaya mbudi sarana murih kaharjanipun para kawula ingkang satu pantes sinudarsana. Ibu Sundaryati kirang langkung kala wau tabuh sanga wekdal Nusantara imbang Pracima Surya kaping 22 Candra kaping 12 warsa 2000 selangkung saestu sampun kaakit nikahaken kala wau Ibu Sundaryati putra putrinipun saking Bapak Harjo Wiyono kalian Ibu Sudarminah sampun kaleksanan kaakit nikahaken kalian Bapak Usman Ali putra saking Bapak Ahmad Ladim almarhum kalian Ibu Umma almarhumah ingkang lenggah dedalem wonten ing nglawisan Taman Agung Muntilan. Saestu sampun wonten ing enjang menika sampun nampi serat akid nikah pramila keluarga saking Ibu Sundaryati ngaturi rawuh panjenengan sedaya ingkang sepisan. Kasuwun hanekseni bilih Ibu Sundaryati kalian Bapak Usman Ali sampun sah menggah satataning agami utawi satatanipun negari. Ingkang angka kalih ninjih nyuwun tambahing pandonga panjenengan sedaya mugi-mugi anggenipun kekeluargaan tasah mangge jatining kamulyan kebak ing raos kabagyan katentreman tuwin kawulijengan minggahipun dados keluarga ingkang sakinah mawaddah linambaran warahmah amin Allahumma amin. Atur ingkang saterasipun utawi atur ingkang pungkasan saking keparingipun keluarga panjenengan sedaya kasuwun hanyekekaken anggenipun pinarak lenggah kersa hangrahapi pasugatan ingkang sampun cumawis wonten ngarsa panjenengan sedaya. Para bapak, para pilenggah ingkang dadi kinurmatan
Kula kinten namung mekaten lasmanten ingkang saged kula aturaken minangka sinambating atur saking keluarga Ibu Sundaryati. Kula nglenggana namung jalma manungsa limrah ingkang tebih saking kasampurnan pramila tanjang keping atur ingkang liwar saking reh basa kalawan sastra munapa dene trap sila susila ingkang nerak panggenanipun tata krami saestu kula tansah gadhang lumunturing sih samudra pangaksama. Wekdal kula konduraken dumateng kadang paniti laksana kula pungkasi wabillahi taufik wal hidayah wal ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bekatan menggah wedari ngatur pambagya harja saking keluarga ingkang hamengkugati ingkang sampun kasalira dening panjenenganipun Bapak Sugito. Awit saking menika dumateng panjenenganipun kula aturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ibu bapak sagung para tamu ingkang tuhu kinurmatan, tumuli kalajengaken titi laksana candhaipun inggih wedharing sabda pasrah saha panampining pinanganten kakung. Wontene sabda pasrah badhe kasalira dening panjenenganipun Bapak Sastro Diharjo. Awit saking menika dumateng panjenenganipun sumangga kula dherekaken tumuju sasana sabda. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Ilada naliyata wa ma kunna lina ta'tialana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Kalau nuwun wonten ngasalipun para pepundhen, para pinispu, aji sepuh kasepuhan ingkang sampun satuhu pana ing pamawas lebur ing pitutur kiblat ing panambah ingkang tansah pundi pinundi saha kinabekti. Kaya panjenenganipun para alim, para ulama ingkang rinten kelangan dalu tansah semanding wahyuning ilahi minangka panuntuning kiblat ugi ingkang pantes luhuring budi saha ingkang pantes kita taati. Dumateng para sarjana sujanan budi, para piragung pangemban pangembating raja minangka dados kepareng kawula mradata saking keparengipun Bapak Usman Ali. Boten saged matur piyambak awit raos bingaing manah nampi sih darman kabejang panjenengan sedaya. Kapeksa nyulihaken dhateng jasad kawula ingkang supados hangaturaken menggah pitados sing gadi wonten ing pahargyan prasaja menika. Ingkang sepisan kula atas nami keluarga besar saking keluarga Bapak Usman Ali nderek sowan wonten ngarsa keluarga panjenenganipun Ibu Sundarti. Silaturahmi saha ngaturaken salam taklim
Kanthi salam taklim kita aturaken dumateng keluarga besar Ibu Sundaryati. Kanthi kaula ikraraken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kanthi salam taklim saged ngrumaketaken anggenipun pasedhereken saha anggenipun sami bebesanan. Kelajenipun sowan kula ingkang supados andherekaken lampahipun risang penganten kakung nuningkih pun Bapak Usman Ali. Alhamdulillah wanci tabuh sanga kala wau sampun saged kasembadan ijab kabul akad nikah wonten kantor urusan agami Kecamatan Mungkit kanthi pikantuk rindanipun Allah Subhanahu wa taala saha donga pamuji panjenengan sedaya sampun saged lumampah kanthi lulus raharja tebih saking rubiku. Kelajenganipun miderek rembag ingkang sampun sepakat wonten titilaksana menika kula kasuwun ngesrahaken saha masrahaken putra penganten kakung nuningkih Sang Bagus Bapak Usman Ali manggah dadosipun putra penganten sak kembaran kula pasrahaken saha kula borongaken panjenenganipun keluarga kadang sepuh saking Ibu Sundarti kanthi ing pandonga wonten ing titilaksana menika saking piyambakipun Bapak Usman Ali Mewah Gotra namung nderek mangayu bagya saha paring donga pangestu anggenipun Bapak Usman Ali kalan Ibu Sundaryati badhe memangun lelomban madyaning bebrayan ing samangke saged guyub rukun atut runtut lan saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Mbok pilih namung mekaten lan semanten ingkang saged kula aturaken kanthi wasana kita akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Wijiling wedhareng gati sang tuta saraya bapak sastra kang sayekti purna kalis ing rung betong mekaten menggah wedharing sabda pasrahing pinanganten kakung ingkang sampun kasalira dening panjenenganipun Bapak Sastro Diharjo daya-daya katampi dening keluarga ageng saking risang pinanganten putri ingkang badhe kasailira dening panjenenganipun Bapak Agus Mustafa. Awit saking menika dhumateng panjenenganipun wekdal sasana katur sumangga. warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni amma ba'. Kawula minangkani saking keluarga ageng Ibu Sundaryati ingkang kaprih nampi pinanganten kekalih ingkang alhamdulillahirabbil alamin kanthi ijinipun Allah Subhanahu wa taala kala wawenjang sampun kalaksanaken akad nikah inggih menika Ibu Sundaryati putri pawestinipun Bapak Harjo Utowiyono almarhum dawuh kalian Bapak Usman Ali putra nipun Ahmad Bapak Ahmad almarhum alhamdulillah amin sampun lumampah kanthi lancar mboten wonten alangan satunggal punaka. Mugi-mugi kanthi doa restu panjenengan sami putra pinganten kekalih dados keluargi ingkang sakinah mawaddah warahmah wal barokah waget antutipun tumripun kakek-kakek lan ninen-ninen. Pasrahipun putra pinanganten kakung Bapak Usman Ali kawula tampi kanthi renaning penggalih kanthi lega-legawaning manah mugi-mugi kemawon ing samangke beto kemaslahatan kemanfaatan pikantuk ridho pikantuk berkahipun saking Allah Subhanahu wa taala. Sagung para rawuh ingkang dahat kinurmatan atur saklajengipun mbok bilih anggenipun matur marak sowan wonten ing mriki saking keluargi Bapak Usman Ali sekeluargi wonten kelentanipun wonten kalepatanipun ngaturaken pangapunten dumateng keluargi ageng Ibu Sundaryati dumawah sami-sami kawula sak keluargi mbok bilih wonten kelentang-kelentanipun wonten lepatipun estu nyuwun pangapunten ing sak kathah-kathahipun. Mekanten ingkang saged kawula aturaken kirang langgengipun nyuwun pangapunten kawula akhiri billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum Paripurna wedaring sabda pasrah saha panampining pinanganten kakung ingkang sampun kasalira dening panjenenganipun Bapak Sastro Diarjo dalasan Bapak Agus Mustafa. Awit saking menika dumateng kekalihipun kula aturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Bapak Ibu sagung para tamu ingkang tuhu minulya, Ibu Bapak sagung para tamu ingkang tuhu minulya, tumuli badhe kalajengaken titilaksana candhaipun nggih jumbuh kalian panyuwunipun pinanganten sarimpit bilih rawuh panjenengan sedaya nggih temtunipun donga pangestunipun pramila tumuli kula dherekaken tumuju ing titilaksana donga sesarengan ingkang samangke badhe dipun pangarsani dening panjenenganipun Bapak Kiai Samsuri. Awit saking menika dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Samsuri sumangga kula dherekaken tumuju ing sasana piniji. Matur nuwun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidina awwalin wal akhirin wa sallim tabaraka rabbana wa ta'ala an kulli sahabatina rasulil ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin hamdas sakirin hamdan na'imin hamdan yuafi ni'ama yukafi majida ya rabbana lakal hamdu kama yang baghi li jalali wajhal karim azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha min jamil hajat ya Allah wa taqdilana biha min jamil hajat ya Allah wa taqdilana biha min jamil hajat ya Allah wa tutahhiruna jamil sayiat wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tubalighuna biha aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa badal mamat. Allahumma rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainak ma fi khairin.
Rabbana dzalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wal afiyatan sasatina wa ziyadatan fil ilmina wa barakatan fi rizqina ya Allah, wa barakatan fi rizqina ya Allah, wa barakatan fi rizqina ya Allah. Allahumma la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana fil lana wal ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna muttaqina imama. Rabbi hab li minas sholihin ya Allah, Rabbi hab li minas sholihin ya Allah, Rabbi hab li minas sholihin ya Allah. Rabbi yasir wa la tu'sir ya Allah, Rabbi yasir wa la tu'sir ya Allah, Rabbi yasir wa la tu'sir ya Allah. Yasir lana kullal umuri wa bina min kulli hammin aw bala'ani, yasir lana kullal umuri wa bina min kulli hammin aw bala'ani, yasir lana kullal umuri wa bina min kulli hammin aw bala'ani. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ijabati tunga al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mugi-mugi doa kula panjenengan dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat menikmati hidangan yang sudah tersedia untuk para undangan kembali. Mas, apa wis lali sliramu? Nek sapa nanging dolan karo aku, pancen wis suwe ra tau ketemu. Wis sak mestine lali aku. Mas pompong saiki ketemu, jogetan tetempangan karo aku. Dadi tampa kangenku kangenmu, bali eling nalika iku. Sepiro sane biyen ojo dhewe nglangut terus eling kancane. Jaman semono yen dolan rame-rame, kaya prokot seneng atine. Anting ali-ali sadulit kanggo topo kangen iki. Rasa sat mimpi dorong buta tangi, rasa kangen wis bisa mari. AM Production.
Mas mumpung saiki ketemu jogetan tetempangan karo aku dadi tampa kangenku kangenmu bali eling nalika iku sepi rasane waktu biyen ujul dhewe nglangut terus eling kancane jaman semono yen dolan rame-rame koyo rukun seneng atine ayo mas mas gelang anting ali-ali sakule kanggo tombo kangen iki prasasat ngimpi durung butuh tangi rasa kangen wis bisa mari prasasat ngimpi durung butuh tangi rasa kangen wis bisa mari. Setelah lagu ada tombok kangen spesial tentunya untuk mempelai berdua yang akhirnya bertemu di pelaminan menjadi keluarga yang sah negara dan agama. Kembali masih bareng AM Production di sini, juga masih ditunggu mungkin atensi requestan lagu masuk atau mungkin ada yang mau bergabung duet juga dipersilakan. Sambil menikmati hidangan yang sudah tersedia untuk para tamu undangan. Sama lagu spesial tentunya untuk kembali di paling berdua sinarkan. Ketan-ketan duwe emas sudah bersih kepak katresnan kepak kasih lan sayang AM Production. Ngobrol ra ono ante eneng kang awangi tetes ampun sing ngancani aku sampean kaya lagi kasmaran tenan mlaku teko tuwa bebarengan matur suwun wis ngancani aku selama iki wis iso sae buat-buate utawa liya sing rasane hubungan iki parla
supaya teko berai ati sandiro yen robeto angkada mukis lawase kancani sadya tulus kuwato jopingimu betoro kakek tresno ora ana antene kang ngawangi netes apa sing ngajani aku sampean kaya lagi kasmaran tanah mlaku teko tuwa bebarengan ayo mas atur suwun wis kancani aku selama iki wis iso saling kuat-kuatke padha wong liya sing rasana hubungan iki berlanjut anak mlakune ning coba padanan angine saya dewasa tak ngenteni padataran nanging sinau nari ning tengah udan AM Production Handeng asto supaya tebak manang to saliro yen rupeto angkada mukis lawase kancani sadya tulus kuwato jopingimu betoro nyanyi tresno AM Production Cumi-cumi audio sound system MPG Audio ora ana antene tenawangi netes ambon sing ngancani aku sampean kaya lagi kasmaran laku teko tuwa bebarengan ayo mas atur suwun wis kancani aku selama iki
berdua. Pak MC dua tebal lagunya sudah bareng Melinda kembali. Terima kasih. Sambil goyang Mas ya. Oke. Asik. Go Bu, goyang Bu. Rene Mas, nyoting Mas. Sini Mas. Yo. Beredar sang bumi mengitari matahari, Merangkaikan waktu tahun-tahun berlalu. Barang. namun cintaku takkan pernah berpisah masa demi masa. Kita Berdua takkan pernah berpisah, bahur dalam cinta. Berlayar bahtera mengarungi Sini Bu, goyang dulu samudra. dong. Mencapai tujuan di Pergi, Mbak. pantai harapan. AM Production, MBG Audio. Mangga Bapak goyang Bapak. Oke, Goyang goyang dulu Pak dong. De. Pak De goyang Pak De. Badai dan gelombang yang datang melintang takkan merubah haluan cita-cita. Salah kowe mancing wae Mas. Masa, ta? Salah kowe mancing wae. Padamu nakoda ku tambahkan cinta, bawalah aku ke pulau bahagia. Beredar sang bumi mengitari matahari, Merangkaikan waktu tahun-tahun berlalu. namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah, bahur dalam cinta. Berlayar bahtera mengarungi samudra. Mencapai tujuan Asik. di pantai Lagi pengen lu. harapan. Sini Bapak, goyang dong di sini dong. Kok malah di situ? Hai. Sini Bapak, merapat sini. Salah kowe yo nang kono Mas. Jempolnya mana? Iya. Badai dan gelombang yang datang melintang takkan merubah haluan cita-cita. Padamu nakoda ku tambahkan cinta, bawalah aku ke pulau bahagia. Beredar sang bumi mengitari matahari, Merangkaikan waktu tahun-tahun berlalu. namun cintaku takkan pernah berubah
masa demi masa. Berdua takkan pernah berpisah, baur dalam cinta. Berlayar bahtera mengarungi samudra, mencapai tujuanmu di pantai harapan. Matur nuwun. Oke, sebelah aku memenuhi permintaan spesial tentunya untuk mempelai wanita. Ada Indah Pada Waktunya. Kembali bareng AM Production, MPG Audio Sound System. Masih belum beruntung gagal dan selalu gagal lagi. Hatiku tetap dekat dan takkan menyerah. Aku masih belum beruntung, salah dan selalu salah lagi. Di bawah terikam matahari, aku tumpahkan isi hatiku. Ayo, ingin ku teriak, ingin ku menangis, tapi air mataku sudah tiada lagi. Walau lelah hatiku, takkan aku mengeluh. Biarlah hanya Tuhan yang tahu. Sebelum sisa umurku habis, takkan pernah aku menyerah. Ku tetap bermimpi dan bermimpi sampai indah pada waktunya. AM Production, MPG Audio Sound System. Ayo, ingin ku teriak, ingin ku menangis, tapi air mataku sudah tiada lagi. Walau lelah hatiku, takkan aku mengeluh. Biarlah hanya Tuhan yang tahu. Sebelum sisa umurku habis, takkan pernah aku menyerah. Ku tetap bermimpi dan bermimpi sampai indah pada waktunya. Sebelum sisa umurku habis, takkan pernah aku menyerah. Ku tetap bermimpi dan bermimpi sampai indah pada waktunya. Oke, semua lagunya sudah terpenuhi kembali Pak MC.
Pinanganten sarimpit niki Mbak Sundaryati Telesan Rokemas Usman Ali Dungka paripurna anamung saderengipun lumampahing pahargyan sang menika saged lumampah kanthi rancak kalis ing sampikala temtunipun wonten vendor-vendor ingkang nderek nyengkuyung ngregengaken swasana ing siang menika pramila kepareng kula ngaturaken kuing panuwun wonten venue utawa papan menika semeleh catering ugi saking semeleh kafe dan resto. Matur nuwun Mbak Sri, Pak Yono. Matur nuwun sanget wonten hiburan utawi panglipur AM Production Mbak Yuyun, Mbak Meli ingkang sinengguyung makarya sarengan kalian MBG Audio Professional Sound System lan kula pribadi jemari ingkang nderekaken lampahing adicara ing siang menika. Saestu kula sak kanca nyuwun pangapunten nambah pilih kathah kalepatan saha kekirangan ingkang boten damel sarjuning penggalih panjenengan sedaya. Wusana kula pungkasi kanthi manengku puja nut agami ageman panjenengan suwang-suwang wondene ingkang rasuk agami Islam kula dherekaken mungkasi adicara ing siang menika kanthi waosan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Sedaya lepat saha kekirangan nyuwun pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamid thoriq wal 'afwu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salaman dulu dong Melinda. Salaman. Se. Malah ditarik. Ayo. Walau cincin menghadap, jurang membentang, memisahkan antara kita. Walau badai datang menerpa, takkan goyah selamanya. Apapun yang terjadi, kita hadapi demi terwujud impian hati. Yakinlah Tuhan merestui cinta kita kan abadi. Selama dunia masih berputar, cinta ini tak akan pudar, tiada pernah berubah, abadi sepanjang masa.
jadi kita hadapi demi terwujud impian hati. Yakinlah Tuhan merestui cinta kita kan abadi. Ayo, selama dunia masih berputar, cinta ini tak akan pudar, tiada pernah berubah, abadi sepanjang masa. Cinta terada antara kita, tiada restu dari orang tua, karena kasta kita tak sama, budaya kita berbeda. Tak terlarang antara kita telah membelenggu kesucian cinta. Sumpah setia kita berjanji untuk syahid